tekan kene, Gong. Lah. Loh. Bagong, kepiye, Ndul? Iki ngono tak sawang-sawang saka kadohan kowe ku mencurigakan ngono, Gong. Maksudnya kepiye ta, Pak Gundul? Ngene lho Dinak Limbuk. Iki ngono awakmu diapake Bagong. Lho, ngene to, Pak Gundul. Iki ngono wulan poso, ora oleh ngarang cerita lho Pak Gundul. Iya apa? Iya. Bener. Ya wis aku takok sing genah. Bagong, kepiye, Ndul? Iki ngono aja ngeganggu dia lho, Gong. Maksudnya kepiye to, Ndul? Ngene lho, Gong. Dia iku calonku, pujaan hatiku, kekasihku lho, Gong. Sik ta. Kawit kapan aku dadi kekasihmu to, Pak Gundul? Iku aja ngono, Mbok. Aja. Ya iki ngono aku pas iku ngipi kok dadi kekasihku. Ngono. Ndul Gundul. Kepiye, Gong? Nah omongku mbok sing genah. Iki ngono Pak Limbuk iki ya nganu. Kepiye? Urung nampa katresnanmu ngono, Pak Gundul. Kawit biyen nganti saiki urung ketampa iki. Jandane iki sida ta ora, Gong? Ya ora sida. Lho, aja ngono, Gong. Pak Gundul, kepiye Dinak Limbuk? Aku iki ngono janjane arep takon marang awakmu. Kok ndelalah dirimu dan dirinya ini ya, awakmu dan dia ini. Saya perhatikan dari saya tamat ke ya. Kok ngobrol iki apa sing dibahas ngono, Gong? Aku ngono mang membahas tentang kita berdua kok, Mbok. Lho lah, kita berdua. Piye iki maksudnya? Sik, Kagong. Kepiye Dinak Limbuk? Limbuk. Iki engko ora dijabar nganti sing tak temeni ngono Pak Gundul mesti salah paham lho, Gong. Ya ben kono. Salah paham rek ora wong pancen wis Pak Gundul. Ngene. Kepiye ngene ceritane. Aja ganggu kekasih hatiku lho, Gong. Wis ora kudu. Siap. Pak Gundul, kepiye Dinak Limbuk? Satemene iki ngono ngene. Aku nalikane arep liwat teko kene iki tak sawang ana sing keturu ana ing kene. Lah iki ndelalah kok wektune iki wis pancene wis sampe magrib. Ya. Sediluk meneh iki bakal buka poso. Lah engko nek gageng ora digugah. Ra mesake engko nek keblabasan nganti tekan bengi ngono Pak Gundul. Bagong iku wis penggaweane keturu ngono.